Ika wonten madyaning masestran Gantamayit ing wonten madyaning Gandang Pangure. Kula bojo sejata pitulungan dhateng dika Kanjeng Ibu Pramuti Kanjeng Ibu Penari. Ika wonten madyaning Genjong Warudaya pagupakane waraguane kula pamingring sarta kang padha ngrangkep tugayan. Sira padha ngumpul sanes badaning isun Kanjeng Ibu Penari. Padhange Pramoni. Ayu lan kena ginawe ayu. Arum bargula yang sumarsana wilis. Waton kuwi sedo kumel mangapar pawiyat lekung pratandha katarima panggane weng jagat radika. Wah! Sing kala senggi sakesar kula yaksa. Sira iku ngopo wani magen taman sare rupamu bagus ta runa ilangkan liro ing ngendi lan sapa ingkang wangi aku padha wala tensio sio apa ra kula pawarti lapun tetes bonek suwono ayo manggarani Soniki tunaning nata Prabu Kenya Majapahit Kakasih Damarsa Sangka Ana mantu niki pati pakai kanyarawa mami lakopismo raptani ingsun dinuto prinar patine dia inen mocak mundang toci marmaning sun ing utus yo pindho karya yo Kanjeng Ibu Pramoni Kanjeng Ibu Penari Ing wonten madyaning Genjong Warudaya pagupakane waraguane kula wiling sarta kamodhanake tapi sawetara kalempatan kula lagu iki samudra pangeslampi Kanjeng Ibu Penari Sampai kalau pautan kulo nalika dewi semanten kulo merjaya dateng kubur. Tiang sanes sing merjaya dateng bojo kulo gandeng asli pianyo mulai kalih kahandu Kanjeng Ibu Pramoni sepinten kalepatan kulo diagung ing pangarsono. Pelampiangan
Kinario solo de sang gue ngarep kinario solo de sang gue mlaku bupati kinario dadi mangsa setan kanca wetan amin amin kita jalan lo Gonggo bergumen kae kalau sirno sirno foto konco bukan si ibu menari kepintarane dorong sampurna Motor senggol sergi katon raja kalau toko kinario hayu tan kerno kilau ayu koto sampai cengoyang situ sang kembar Biar gulu yang sumarsor wilis katon gulu sing tupo kaku belun koton mata kaji sang bayu sasongko koton sang bayu sasongko kenario kinari sing lakon matur balun bu matur balun amin piga mawon boten napa-napa bu malah marem nek paringi kiambas saking astane iku walah kaya bunga nggih matur balun nggih boten napa-napa apa aran diranting nggih. Matur nuwun nggih Bu, tambah barokah, tambah kathah rezekinipun. Amin amin rabbal alamin swaha. Oke lho, dalange ini biasanya malah double. Ya. Dalange residene biasanya iki double. Mboten Bu guyon mawon. Nggih. Kula niku seneng guyon, los dol ora rewel. Matur nuwun. Astuka. Iya. Nggih, matur nuwun. Nggih. Alon-alon Bu. Nggih. Onjas moro ori mampi Mas miraku lao warto kasih boten moro layon Oleh kita propo lingko rang tandik lan huruf bismo karya bukti tuh wong ayo pon gagak pamit Ayah, iya, musuh tuh ngone. Oh, beragala ya. Yo. Lo. Oh, ha.
Ye. Oh. Yo. Katonku sing tumpok-tumpok. Katonku sing tumpok-tumpok mangambar-ambar madyani mapiataku. Wonten panalika paldali malah Jawa Kali luwih. Yen malah dosi kok juga ningake pandulung lan tupi babano songo. Maksudnya kamu sawiji ana penting gunung dosi lan teko tuning bojro ira wono. Bakasing Monjondriya kilemat kamurting wardaya jagat nipkem. Tadya samlica blubut. Laring sasra pagelaran Ratu Satria Bali. Kanthi nambaing swasana kanthi hendeng ing sajeling mata. Wah, Paten Sengkolo Sregi oleh Kebono Sregi Songkal Rejo Kotor Sardulo yang songamu punggung Padyane Ladan Sumber Sewu orang kang saya mesimayo urip kono padyane Manika Matiung kaya lumpung Kotor Matiung kaya lumpung doyong mantap jadi pesagran Niko Pasondo Yo Kajeng Ibu Nawani, Kajeng Ibu Batari, Jajiman Koko Punden Kawulo dengan Kajeng Ibu Batari. Yo. Baru belum yang semar Sarawilis. Yo. Kau disilempati sang raja Kolo Cokro. Kau disilempati sang raja Kolo Cokro Kalengga. Ilang sekretaning bumi Kinario daya pangruatan Kinario dadi daya kekuatan Legeng Warna seperti raja Ikolo Cokro Iya para Jawa Raya Yamarandi Niropoyo Yamitu Sasatumia Yamitura Ratumia Yasilapa Malasya Yasiyasa Tasya Yatayuda Sahama Mahasya Roto Boko Moje Joto Polowosoto Nomor Soloko Sing Sekolah Bali Alur Sekolah Kidul Bali Sekolah Kidul Sekolah Kulon Bali Kulon Sekolah Bali Ketan Kapten Sinopati Raja Kolcokro Basa Mati Rahayu Umawi Kiramastu Lama Sidam Siti Rastu Tatastu Astu Faha Katon Ngakilah Matiari Malakat Sim Sirtan Beribayangan Salas Mati Lain Kang Mapupan Kang Baju Balio Soko Baju Kang Soko Gedi Balio Soko Gedi Kang Soko Akit Balio Soko Akit Ketendang Kau Dimati Bondo Katon Siratan Bongo Tri Bongo Durbo Pendang Olo Sirno Larut Kapon Colo Kayu Daya Saworo Abdi Ingkalegan Sinaputing Lebu Sopo Sengan Marani Gusti Kamar Bengkot Gusti Kamar Karyo Jagat Jagat Kajem Toto Mati Ini Kodrat Kang Kuswawasi Jagat Itu Matika Langgeng Dayu Rahayu Langgeng Bono Rahayu Sangsunga Mejo Rahayu Kang Semer Sali Rahayu Kang Sakramu Rahayu Kang Kabung Gandalem Rahayu Kang Samya Besar Rahayu Langgeng Bono Rahayu Sang Sungkel Mejo Rahayu Ingkang Sagung Mati Rahayu Ingkang Samya Besari Kinanggih Ingkarayut Lepto Ingkaryo Tebih Ing Sekolah Tapi sekolah cedakno kalawan rezekining pangeran
Swaha. Swaha. Ya. Dengan begitu sakralnya Tarando, dengan begitu sakralnya Tariliapan. Maminto dadi sawetara mugi dilirkan ing swamina tuwing paliyan tulis wajah ing pamono. Mugi pangangkah pasih menika kawugan dalem pajanipun Bapak Iwan Sugianto, panjenenganipun Ibu Riti Astuti, tansah sinanggunga ing karahayon tebihna saking gendane kang wasa, tebihna saking tolak balak, cedhakno kelawan rezekining Pangeran Allah Amin amin rabbal alamin. Swaha. Rahayu. Katon iblo kalegan katon kawistara sak sadulur yaksa. Katon sasardulur yaksa kabuk muga wonten bagian bisa surat belah. Allah taala. Sardulur yaksa sardulur sing wis karane macan yaksa sing buta katon buta ketawa macan. Lola, hae. Ya rasa rika tariane Para manungsa kang akeh kondyane kutha gedhe akeh polaine kutha jalan muga derajate para satri Ayo padha bakti pagaweya kang padha ngerteni negarane kang sampurna uga agamane kang utama. Pak. Sasake kula kumpul sasake kusine bejo. Wah, wae. Lo. Pak. Katon sing pokoke. Katon sing payu sasoko. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Garani. Care walas omong rika. Masih bersama dengan Kebon, masih bersama dengan Sogel Pizza tentunya. Diseni kelas lan nerimo. Dong rika ngomonge sing supaya nyatane saiki digawe gelo mentang lane rika ninggal isan AS dikemesut diati ngedoh wong liya aku larane kanson sangga Jut. Kata tunggu sedua kebalun pada parmatian yang pemiatan agung sang sumber sewu sang liko basonto Mahindra Mahameru Mahindra Mahameru kalawan
sang niku Basanta wis upa rengganing semati Pates lan kopos tam garing semati cakep suku juga meningake mandul nyuwun tuwi babahan wasangka wis ketemu sabiji karo puji gunung Trisno ana lebu watune Bajra Wara Bekasing Pocandriya inemat kamurting Wardaya jagat pranigem Tadya samripun cobiru punake dudu jagat kemawon jagating sang niku pribadi wis kendhene pangertene isih budi cipta rasa mung karis tata ligya lipat tanpa karana wis panten kersaning Gusti Luhur iki kalih kahan teman yani bakal kanaran sang restu singgih ketayu mundur bersama sang Yaya bagus masih gekno sakarku masih Ila Seniman Super Sewu sedulur lanang lanjut gawe ati terima kasih Mas son tambyang sitro Joy bersama dengan lagu bonus sing bisa tidak osdol rene kaya nasib sing ada artine merga sun sing ambi larene Lucy Brahman son gawe mesem masya akeh Halo bersama YouTube saya Mejo Sobat JS saben dina ati sing bisa Cantik sorry sayang Paseng merga akeh angson angan tipiane mong dari angen Asole sa mentalorika ngelarani ati tegane ngandhah koring ati jalaran biyen ya wis turuti akhire ketatan wis kang suci son gawe inilah sosok Mahindra Mahamel masya akeh angson sida saben dina ati sing bisa sayang merga akeh angson angan tipiane mung karing angan Masuk ke? Masuk ke? Lah, kene lho. Matur nuwun. Tokoh seni dari asli Super Sewu masuk ke. Wes sembarang gelem. Matur nuwun masuk ke rawuhipun. Katon niku Basanta. Yo niku Basanta. Niku sarani Basanta sing iki. Katon panase, katon pepadenge. Oh yo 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 go, yo, let go.
iki mbok menawa sing takon Mas Astri. Kok barongane brundul nggih Pak Ikrek. Niki boten purun diparingi kembul, nggih boten purun dikai jamai. Niki sudah dianto olotan berupa ini barongan juga disakralkan dan juga bisa lagi bonus kemeja. Dengan barongan Kanjeng Praja ini kok. Kanjeng Praja. Menawi setakon barongan gorane kembuli. Barongan orane jamaah iki. Niku masih boten purun Pak nggih. Barongan salah satunya barongan sing ora gelem dikai kembul, barongan ora dikai jamaah. Jaluke udo, jaluke berundulan. Tapi Kanjeng Paradah. Itulah. Juga Liak yang sagakan dan Salah Gebono, Liak Kanjeng Kliwonnya, juga selopetnya adalah Gebono yang disagakan dengan Sopet Simo Barong. Inilah salah satu-satunya Sri Jalan Campur Sari Langgebono dengan kasubating sang Songkel Bejo. Yo.